Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atu wal isrun tai makalah kang kaping pinten 24 ya. Iku an Muhammad bin Ahmad saking Muhammad bin Ahmad rahimahullahu taala fi qaulillahi taala wa sayyidu wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Sifate Nabi Yahya niku wa sayyidan lan Khalid dadi sayyid. Sayyid iku tuan, tuan niku sing ngalahno sing ora duduk. Sifatnya Nabi Yahya niku wasayyidan lan dadi sayyid. Sayyid itu maknane tuan, tuan niku maknane iku atasan. Atasan maknane boten apa? Tunduk. Eling-eling wasayyidan maknane tuan boten tunduk. Wa hasuran lan hasur. Hasur iku ora dhewe grunjet ambek wong wedok. Layar gobu tegese ora seneng sapa Nabi Yahya bin nisa ing dalem wong wedok. Lali adzin ora krana apes, ora krana impoten, ora krana apes ben liman isyahat berarti balik krana ngalang-alangi syahwate. Beliau bisa mengekang syahwatnya faktor Khalid Loko. Wa nabiyan lan Nabi Yahya yo dadi nabi minas sholihin saking kategori wong sing saleh-saleh. Qala dawuh sapa Syekh Muhammad, Syekh Muhammad bin Ahmad. Iki latihan ngalim tafsir sangka lafadz mufradat. Terus ada beberapa ahli tafsir saking ulama riyin iku nafsiri Quran lewat napa mufradat napa mufradat itu kalimat per kalimat, jadi boten ngenteni per susunan kata tapi per napa kata. Dawe saya Muhammad bin Ahmad dakaro nyebut sapa Allah taala nyebut Sayyidana Yahya ing sayyid kita, tuan kita supane Yahya disebut sayyidan ing kata sayyid atau berstatus sayyid. Padahal bahwa Khalil Yahya iku abduhu hakikate muk kawulane Allah. Kok iso Allah iku sing pangeran kok nyebut Yahya napa sayyid, padahal hakikate Yahya namung abduhu kawulane. Lah niku mergo ngeten. Li annahu krana sak temene Nabi Yahya iku kana iku menang ana sapa Yahya ghaliban ku menang. Cara iki kuno maknane mongal, maknane menang ala arbaati asyae ngatasé papat pira-pira perkara. Siji alal hawa, menang alano hawa nafsu. Anak kowe kan gak tuan ning hawa nafsu tapi buruhe hawa nafsu. Nanti go BPKB ngalor ngidul iku mergo diburuhno napa? Hawa nafsu. Nanti amen delok WA terus ya diburuhno hawa nafsu. Jero berita artis sing kok dibogeng niku berarti kowe iku uripmu diburuhno apa? Jadi dia juga sayyid belas, no? Jadi darani sayyid itu tuan itu enggak terkalahkan. Jadi hawa nafsu kalah, setan kalah, lesanem kalah, sifat apa saja yang buruk kalah. Itu berarti kue jadi tuan di diri kamu sendiri. Lain Nabi nanti dawuh, ya Rasulullah, ketika Nabi kan dawuh tidak ada seseorang kecuali dikalahkan atau digoda oleh setan. Wala anta ya Rasulullah juga engkau tidak selamat dari setan. Jawab Nabi lucu. Ya aku ya digodha setan tapi tak taklono. Dene wis Islam ning arepku. Dene wis Islam wis nyerah napa? Nyerah. Lan setane kula bareng ngukuru, setane lemu yakin sagus. Dituruti terus dadi napa? Lemu. Nak lemu tambah kuat, tambah kalah. Iki jeneng kabduh tapi terusno dhewe. Alal hawa. Dadi sing darani sayyid. Lah ya niki kula crita nyerane. Jenengan kudu syukur ngaji kula kudu syukur. Jadi di antara teori tafsir itu maknani mufrodat, nama maknani mufrodat itu kata per kata. Jadi wong Allah itu pangeran, kok darani Yahya niku sayyid. Padahal sayyid maknane atasan. Terus ngatasi sopo, wong gak mungkin ngatasi pangeran. Jadi Allah nyebut Yahya sayyid, mergo ngatasi hawa nafsu, iso ngatasi selerane setan, nafsune setan. Ya, kowe ra ngarah dipanggil Allah sayyid. Kowe paling manggilane ya abdad dirham. Waya abdal mar'ah, oh. Lane Nabi nanti duka teng sahabat Ta'isa abdud dinar wa Ta'isa abdud dirham. Celaka banget wong kok kawulane duit. Pemane kawulane nglamun tambah elek meneh. Wong kawulane dhuwit sing riyel wae elek meneh kawulane khayal tambah napa? Elek. Ora wong sugih medhit. Muga aku sing sugih ngger wong tak sedekoi. Muga aku sing presiden Indonesia tuntas. Tuntas apa? Iku malah kawulane khayal apa? Ora ana donya problem entek iku sombong. Donya digawe liyab luwakum ayukum ahsanu
Wong tau ditugoni Nabi Muhammad ape-ape wong donya di masalah, cuma tau tugoni wong-wong iku ya tetep ono masalah aneh-aneh wae. Pemene penggemar kalau presiden pilihan saya pas di Indonesia gak masalah, ora tau ngaji, yakin ora tau ngaji. Lalu tau ditugoni kekasih pangeran wae akeh. Masalah mau terima ditugoni balamu iku. Masalah iku wis pakete wae. Donya. Wis akhir rasa mimpin Indonesia, mimpin Mustafa tok. Jajal. Oh, sumpah. Misalnya jaluk swarga yang lama. Juk sing paling pura-pura Kanjeng Nabi. Mana mungkin pangeran ikhlas Nabi ini disaingi Mustafa. Ora ikhlas, apa? Ora ikhlas. Juk swarga ndek ra gelem. Imam Musola juk swarga ndek. Angel, apa? Mimpin wong iku kok neraka ora gelem, padahal pantes. Yo padahal pantes. Tapi yo tetep lane ngaji ge wong ben. Kulo nu termasuk kagum mbek kitab. Saya bisa alim tafsir seperti ini gitu baru kayak kitab yang di luar tafsir juga. Saya ulang lagi baru hanya kitab yang di luar tafsir juga. Tafsir itu kalau ngarang tafsir itu terlalu profesional sehingga kadang lupa hal-hal yang mestinya terkait lafaz. Itu nak sampai ngaji kados kitab ngeten iki. Jadi memang ya manusia itu tidak ada yang sempurna. Saya sering tahu makna tafsir justru dari kitab tasawuf, dari kitab lughat. Karena tadi kayak ini kan enggak kitab tafsir apa? Enggak kitab apa? Tafsir, tapi beliau tahu kenapa Yahya dikatakan Sayyid. Ini kan paradok, karena yang mengatakan Allah, sementara Allah hakikatnya adalah Sayyidu Yahya. Yahya hanya abdu. Oh, dikatakan Sayyid itu tuan. Tuan maknanya mengelola hawa nafsu, menaklukkan hawa nafsu. Kalau kamu kan dikelola nafsu. Berarti kayak tuan tak budak. Budak setan, budak nafsu, budak khayal. Wong turu mek ngaji menang turu, ya budake turu. Anake ceblok iki WA, nang budake WA. Terus saya wae kada terus. Wes antum sayyidun utawa iku antum apa? Sadat apa budak? Budak ya enggak apa-apa. Tapi budak ora apa-apa budake napa? Nafsu. Jadi li'annahu Nabi Yahya kok darani sayyid mergo kana ghaliban ala arbati asya. Dia bisa mengalahkan 4 hal ini. Alal hawa ngalahno hawa nafsu wa ala iblis iso ngalahno napa? Iblis. Wa ala lisan iso ngalahno lisan. Lisan iku kalahno Kang. Dadi ora oleh ngekeki harapan lebih wae. Di presiden iki ora oleh Kang. Wis tetep lumayan nek presiden wong apik lumayan ngono. Nek tuntas masalah ya akhirat iku. Dunya ya ora iso selesai. Mau dipimpin nabi ana munafik ana wong kafir. Ya mergo dunya iku sigone napa? Gone napa? Masalah. Wis biasa wae ana masalah diselesaikno nek iso nek ora wis ben kok repot apa? Kok repot. Barno ora urusan. Alal hawa yo dipimpin pantes-pantese. Kalau kula ni pantes-pantese mulang. Terus dadak oke pinter ya angel. Biasa wae. Lumayan sangko ora roh dadi roh. Sangko rondok tapi ora usah ambisi nemen-nemen. Mari kecewa, mari lho. Alal hawa ing atase ngalahno hawa nafsu wa ala iblis lan ngalahno iblis wa ala lisani lan ngalahno lisan wa ala ghadabi lan ngalahno ing atase sifat ghadabi. Ya, jadi mulane Nabi nate dawuh ta isa abdud dirham ta isa abdud dinar. Jadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perjuangannya itu uang di sana ini Nabi ta isa abdud dirham ta isa abdud dinar. Malah nek kitab-kitab Imam Ghazali luwih parah meneh. Dan saya percaya riwayat itu. Nabi nate ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi niku hawan nafsi. Ini dawuh pangeran, dawuh kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran sing disembah manusa ning donya iki napa? Hawa. Kok ndak gimana juga? Kita nak nuruti hawa nafsu kebaikan rival kita sampai ndak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita ndak tahu. Ketika Allah yang pangeran saja fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah ndak tahu, itu mesti nafsu. Tak jamin itu nafsu. Ora kok mungkin wis tak jamin 100% itu. Nah. Wong aku ora apik Mustafa. Ora gampang lho jegoten ngaji kok ngarep ngrungokno mesti ambisine ya mulang. Tapi dia ini iso ngalahno nafsune ambisi terus gelem diulang, paham ya? Kula kadang ngrasa takabur wong kok mulang Mustafa, jangan-jangan saya suul adab. Lha kula siap dijajal dekne mulang aku ya siap. Tapi sing ra ikhlas kan luwih akeh. Oh, ana demo nasional yakin.
Jadi tidak gampang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau didik sahabat itu sampai nyun sewu pernah ada satu dialog sahabat yang nyun sewu orang rendahan, cara dohir orang rendahan digojlok mbek sahabat yang papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin, kamu itu ada jahiliyah. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hadman pada hawa nafsu. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak kepalanya. Dan sumpah fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Saya ada akan mengangkat rokobah itu ya, wilayah seputar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadmun nafsi itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama, kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya, kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk bena nafsu berarti karena kalah. Berarti gue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyuwun sewu digiring ning pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nak wis syirik kudu so sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ayat ara'aita manit takhudha ilahahu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ora iso mimpin wong sing ndadekno hawa nafsu sebagai pangeran. Muangel. Kakean argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstrukseni alumni kon milih pilpres ora kangenan. Mergo wah Pak Guru terlalu lugu, ora roh infone iki. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai ona dan itu sah. Ara'aita manittakhila ilaharu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi ara'aita itu bahasa Jawa piye carane ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane. Ittakhadha ilaharu hawa. Artinya gini loh. Selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu tiga, nyembah watu, nyembah itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji golek duit abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khafi, syirik yang banget apa? Sama. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa amar tapi yang lotok. Lho kula nganti sakniki sering njuk sepura bojo kula bukan karena saya inol ku mboten, karena tadi justru ketika saya menang harus ada hadmun nafsi, nafsu kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya karena tadi ini bukan urusan sok bijak pun. Kula biasa njuk sepura anak kula Hasan gitu biasa. Bapak maafin ya tadi janji ndak itu. Karena ini hadmun nafsi ya, Pak. Hadmun nafsi mengalahkan apa? Hawa nafsu. Kanjeng Nabi itu biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyuwun sewu keterucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo, wong sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya gelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditarik-tarik itu. Nabi itu pertama datang ke Madinah, setiap orang itu punya nama dua. Misalnya Kak Mustafa, nih orang itu Mustafa, nudang jenggot, ana sing ngandang tapi jenenge wong dhisik Budiono tuh Sugianto sapa. Dia jenenge artis dhisik gaul. Nama dulu milenial terus baptis. Nah, ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Madinah, setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyun sewu ngikuti tren, adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh teng Madinah. Ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu ismahu. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafazkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang. Allahumma fa'il muslimina adaituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu fas'al dzalika kafarata wa zakata wa tuhur. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar.
Kita tidak melukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti. Jadi itu jenis Abdul Nafsi. Di sini disebut Abdul Ghadab apa? Abdul. Nah sebetulnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal. Jadi oh ya sudah. Ngakui kebaikan lawan, saling puji gak apa-apa. Jika pilpres ini gak seru. Baru cukup di presiden nanya, wah itu baldatun thayyibatun wa rabbun. Ora wis hok fitnah gak jelas. Saiki ini melok. Itu parah. Lho kula mbek jenengan takoni apik sampai kula sowan teng mriki lho sampean. Sampeyan arep percaya takoki pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang satu derajat gini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi lungguh ning dhuwur sing sirahe Mustofa pas sak sikil kuwi sowan. Tapi kula paling gak dieling-elingan mbek pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Buktinya apa? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Eling-elingan aku cek sopan. Lungguhe ge sederajat. Lho soal takdir aku sing mulang itu takdir. Sajane iso wae dijajal aku sing ngaji gak apa-apa. Nek wani. Nek wani tak somasi. Iblis mulang iki motor. Lah keliru kabeh pacare. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar itu ning lawang ning jaba omah. Saking kepinginnya tawadhu. Dan Nabi gak pernah dahar yang misalnya di kursi apa. Sampai dinyak mbek sahabat sing ya orang yang biasa mulia. Jarine Nabi kemangan koyo budak. Bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga, diarani budak itu bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan ora pati priyayi. Kayak khas wong awam. Dadi bardahar iku dijine dikelmuti, terus tisune yo nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Isore dengkul bahasa Arabe sak. Apa? Kentol ya? Kowe iku cara kowe kiai isin to ora? Coba. Sini saya juban-juban coba. Kowe juban diundang bupati terus mangan kok klamuti drijimu. Isin enggak? Coba. Oh, isin kan. Ning riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh, isin kasak Mustofa isin ki RT padahal. Darani kedung sangan kok ora tau. Itu pakaian perhitungan. Malah bawa warak barang nggak diundang bupati mangan swidi. Bahaya deh. Tapi bariku juga berkat doa. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar, ketika istrinya bawa ya nggak boleh, sahabat memaksa bawa ya nggak boleh. Nabi masyhur ngendikan shahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Sebagai riwayat shahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing di barang pantes sing gowo. Belanja sendiri Nabi di pasar. Kiai saiki coba nih isin belanja ning pasar. Kadang belanja orang-orang juga gratisan. Itu suka akhlaknya Nabi. Akhlaknya rojo. Makanya saya sampai sekarang tiap 2 minggu mesti saya ke pasar. Ada anak-anak terus. Selain niat hiburan, jadi orang awam itu enak. Kalau kecelok kitab itu biasa tempat. Biasa bisu-bisuan konco-konco itu biasa santai. Giling-gilingan nak kita awam. Wah, tapi kayak Joni Roh aku takut bala wa minam takut karya. Dan itu unik. Uniknya tadi, Nabi itu kan orang hebat. Mestinya orang hebat itu kan disifati Allah dengan sifat-sifat yang super hebat. Tapi kadang enggak juga. Kadang. Tentu Nabi hebat itu karuan. Tapi kadang awal nyifati Nabi ini, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Muhammad aku ngutus kabeh Nabi ku ya mangan ya mlaku-mlaku ning pasar iki. Kiai sekarang malah siap baca ayat itu. Kamu ini nanti santri tapi belanja dewi. Allah itu pernah nyifati Nabi-Nya dengan sifat yang sangat-sangat sederhana. Saya tidak mengutus seorang Rasul kecuali mangan ya kaya umumnya wong, wayamsuna fil aswaq dan jalan-jalan di pasar. Begitu Nabi itu kayak orang awam dalam perilaku, dalam hal. Tapi nak sholat luar biasa, mulang luar biasa. Tapi nak duniawi biasa gak orang awam. Mulai bojo ngamuk ya biasa, kepengen sarapan jebule rung disediakno ya biasa. Dan Nabi ngeresponnya ya, apa Aisyah enggak ada yang saya pakai mangan sarapan. Buatan enten ya Rasul, idzan asumi saya tak poso. Ya santai aja Rina. Kowe ta nyanyi. Gak regani wong lanang. Lah kowe dirego. Ora ono Nabi kelakuan kowe niku ora. Mulane kira dadi nabi. Dadi kiai ora.
Jadi Nabi itu luar biasa. Terus Nabi itu ya rileks. Misalnya wis niat poso sunat ya syaratnya poso sunat. Wis niat poso jebule jam 8 Aisyah masak enak utawa garwane sapa. Ya Rasulullah saya punya masakan kesukaan Anda. So, Idan uftir, ya sudah aku rasi do poso. Ya rileks ora kok sok ora religius, istiqomah dalail lho ora ono Nabi. Wae muka ya muka santai wae. Tapi aku ora ngajari ke muka. Oh, susah kriminal-kriminal iki. Diajari milih sing untungno. Aku wis ora kelakuan Abdul Nafsi wa Abdul Hawa kan kabeh iki. Iki sing Abdul tenan piro? Piro sing Abdul tenan. Piro? Ono ngaco. Tak jak mlebu swarga. Nah, dengan tahu seperti ini justru hebat ketika Allah nyifati kekasih subhanalladzi asra bi abdi. Kowe ra iso muni ngene. Lah aku ora abdu wa, kabeh wong ora abdu wa. Dari sapa kowe? Abdu tenan ya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ya Abdul Hawa, Abdul Nafsi, Abdul Khayal, Abdul Pilpres, Abdul Pilek, Abdul apa meneh? Abdul WA, Abdul wes saya ingin ini, kena pas main WA gue eling sholat atau pas sholat eling WA. Saya ingin jawabannya. Ayo jawab itu. Ayo jawab itu. Kayak misalnya ATM ketelan mesin, pas sholat eling ATM, apa pas ketelan mergo demi sholat. Jadi pas ngebono ATM, Allahu Akbar langsung melayu. Apa pas Allahu Akbar eling? Jawab aja jawab. Ya saking takwam pangeran, ngebono ATM wis mlebu. Ya, orang mbok nek nabi ini Allahu Akbar langsung ndredeg nangis melayu ning masjid. Lali nak ATM wis mlebu. Ana sing tau ngono, ayo tak jam swarga iki. Apa? Apa wis ana adzan, antrimu nomor 3 wis ngerti komat tetep antri. Jawab aja. Tetep antri. Iku berarti Abdul ATM tak Abdullah. Ayo coba, sing jenggoten ayo khusuk lah ayo. Nek sing ra khusuk karo anu sing kowe. Apa kowe misalnya ATM mbok lebokno sonadan iku tetep mbok terusno apa melayu. Zaman sahabat orang ana ngono. Zaman sahabat itu sampai transaksi wadarul baidah nudiali sholati yaumil jum'ati fasau ila dzikri wadarul ba'. Darul ba' maknanya tinggalkan transaksi. ATM termasuk transaksi enggak? Tapi saya juga enggak ngajarkan ATM mbok tinggal, itu satu-satunya aset ora ngajar ngono. Tapi kan iso di-cancel tak jane paham ya? Rata-rata mbok cancel, mbok tokno, mbok terus kira-kira. Kabeh sak sing ngaji aku ngono kabeh kelakuane. Oh tak ulang pirang tahun panjang, gak ada perkembangan. Ya tetap jupuk, biar kok tadi ulma loh. Tapi ojo terus no. Ben guling-gilingan orang lakoni aro'aita manitakhuda ilaha. Lalu Nabi Nabi dawuh abghadu ilahin ubida fil ardi iku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran. Ya tadi logikanya tadi diarani pangeran mergo top itu kita tundui. Tentu pangeran Allah itu hakikat. Saya ulang lagi, tentu pangeran Allah itu hakikat. Tapi kita tuhankan itu kan subjektivitas kita. Saya ulang lagi, Allah pangeran itu hakikat. Hakikat objektif. Allah pangeran itu hakikat objektif. Tapi perilaku kita menghadapi Allah itu kan subjektif kita. Subjektif kita adalah kalau Allah yang paling top, ya kita tunduk sama Allah, mengabaikan yang lain. Ternyata enggak. Allah manggil sholat, kita demi ATM, demi duniawi, kita ngalahkan Allah, memenangkan uang. Nah seperti ini tuh kamu menuhankan Allah, menuhankan ATM. Nah, makanya disebut abghadu ilahin. Kamu menuhankan gitu. Orang kok terus kayak protes, ya ora mungkin gue sak goblok-goblok ke wong mengerakno duit ATM. Kita ngaji ra khatam ini. Saya ulang lagi ya, logika menuhankan kan beda dengan Tuhan. Kalau Tuhan tentu Allah ya, kita sepakat. Dan itu absolut. Tapi menuhankan itu subjektivitas kita. Paham ya? Saat Anda mengalahkan Allah demi hal duniawi, berarti kamu menuhankan dunia. Lah kelakuanem cek ngono to. Lho kula niku bolak-balik lho ngeneng bojo nganti 2 dina 3 dina, tapi anggere piyambake mun salat utawi terus Quran nangis. Ya Allah, masa saya ngeneng orang sing sujud ning jenengan, cek sombong iki.
Saya dengan Hasan tuh anak saya, kadang kalau gelo perkara, kadang itu pengen tapi bareng karo sujud. Gusti cek angkuhe kula wong kok ngeneng wong sujud. Kula sakjane bolak-balik pengen ngeneng sampean, tapi nek eling jamaah magrib udah sujud. Wong kok ngeneng wong sujud. Mbok sujude piye yo ora roh tapi wong luar biasa wong sujud itu. Pangeran sing pangeran wae ngelem wong sujud, tarahum rukaan sujud. Wong pangerane ngapresiasi wong sujud. Ora ana ning Quran ngapresiasi wong sing aktif ning pemilu ora ana. Pokoke melok gak golput ngene cukup ora usah aktif-aktif banget. Kalau dene dia dilurani lha opo komunikasi nek mbek jurkam-jurkam. Dia milih presiden sapa mbok cocoki kowe wanita tanggung jawab ngarepe pengoran yo wis titik. Bayangane tanggung jawab ning ngarepe pangeran sebenarnya takok pangeran. Lima ada tahtaru hada, walam tahtar hada. Terus dia jawab begini. Di anahu kada bahmu pangeran akan aku bodoni. Sekali-kali bilang pangeran tuh, senangannya kok anut berita nih, anut pangeran, hukumnya pangeran. Tak baleni malih. Jadi ini harus kita latih. Sehingga saya berkali-kali matur nuwun be ulama-ulama. Kowe nek pengen alim tafsir tenan, kowe aja mung sinau tafsir, sinau liyane. Kadang di luar kitab tafsir ada mutiara tafsir gak kata ini. Kenapa Yahya yang Abdullah dikatakan oleh Allah Sayyid? Kan gak masuk akal, no? Karena Sayyid maknanya tuan itu gak terkalahkan. Karena Yahya tidak terkalahkan oleh hawa nafsu. Nah kalau orang terkalahkan dengan hawa nafsu berarti namanya tidak tuan tapi budak. Jadi kayak kudune pemeran Susana ning film Budak Setan. Nyatane ku yo kalah mbek napa? Setan. Kulo sering ndelok film Budak Setan. Kowe wiling-wilingan, nah kelakuane kowe cara ketok yo ngene iku. Sofyan As-Sauri dadi wali ruang samu terus sering wiridan mboten biasa dene. Sofyan As-Sauri senengane ngaji kados kula, senengane ngaji. Dekne dadi wali ku gara-gara nak zuhur kan misalnya jam 12. Dekne setengah 12 tentang kono. Misalnya asar jam 3 ya dekne jam 3 kurang 5 menit tentang kono. Dia 40 tahun belum pernah datang ke masjid sebelum adzan, pasti sebelum adzan. Ditakoki. Ya dene yang mepet ae pas ngono dene wong alim. Wong alim wis khasis ngono kula ora kuat wiridan suwi-suwi wis mesti tak jamin. Ditakoki, kenapa Anda begitu? Aku iku isin mbek pangeran. La aku nukal abdis yo koyo budak sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kira nemen elek, kuwi budak sing buyute elek. Misale aku dadi candaleme Mbah Mun, wis ngerti nak jam 8 misale yayu yo gekno kopi misale. Terus rono tetep ae ngenteni diceluk, hak gekno kopi lagi. Nah ora ya ora. Iku celek ta capek. Gak jawab kan? Celek. Wes ngerti nak yang mono pangeran manggil hayya ala sholat, tetep ae ngenteni diceluk. Lah ya jare sepeda sore itu aku iku mau dadi budak saya. Moro wae kok ngenteni diceluk. Nah budak sing apik setempe ngono, paham. Iku iso dadi wali. Kira tau kok mikir ngono. Mergo ora wali. Dadi wong nek ora wali kok ndalah ora mikir ngono. Esuk ya mulai yo. Wani. Tapi tak jamin tetep ra wali, mergo gak inisiatif dhewe. Dadi kok iso tiru-tiru apa? Iku cara wali kopi paste, iku ya ora abot dadi wali ya. Wali kawin. Kan kebaikannya itu udah dengan idenya apa? Tidak dari dirinya sendiri. Lalu lumayan lah, mantas sababi komen bahwa minum. Senarai sewali ya sebel kokoyo. Mati gaya-gayanan lah, lumayan. Jadi Sufyan As-Sauri itu memahami perintah Allah sampai gitu. Makanya tidak ada orang salim Sufyan As-Sauri. Sampai semua ulama sepakat punya madzhab itu ada 5. Menambahkan Sufyan As-Sauri masyhur itu di kitab-kitab. Cuma karena dia tidak punya murid-murid yang membukukan madzhabnya sehingga mendaris apa hilang. Tapi populer dia nggak bisa tertutupi oleh Imam Syafi'i, Imam Malik. Sama ngaji Ihya, ngaji kitab apa saja sering ada kata sekolah Sufyan apa? As-Sauri. Dia juga gurunya Imam Syafi'i, gurunya Imam Malik. Dengan Imam Malik aja senior Sufyan As-Sauri. Masyhur Imam Syafi'i sampai salim itu ya termasuk barokahnya ngaji Sufyan As-Sauri. Tapi dia kebetulan nasibnya kurang baik. Kayak aku lah di murid kue-kue itu murid guru apa? Muridnya itu gak dokumentasi apa? Nah, kue dokumentasi kan mergo ngerekam yakin lalinan terus ngerekam apa? Jadi dokumen namun ya aku itu mergo yakin lalinan. Karena di sini orang murid gue salim, jadi ngerekam itu dienggo taduin apa? Imam Syafi'i kan di murid papat. Aku udah di Imam Syafi'i nang karo Syafi'i. Ya jenenge Muzani, sing kau jadil entek itu kau.
Muzani, Robi, terus Muzani, Robi, Buaiti. Terus wonten murid sing zaman riyen Ahmad bin Hambal. Tapi ini boten terhitung. Karena akhirnya Ahmad bin Hambal itu mustaqil punya madzhab apa? Sendiri. Disebut madzhab apa? Hambali. Itu kalau Imam Syafi'i ngaji itu ditulis sama Imam Muzani, Imam Buaiti, Imam Robi. Sehingga kalau ulama setelah itu mengutip madzhab Syafi'i itu redaksinya qala fil Buaiti. Buaiti itu nama orang. Tapi kalau mengutip madzhab Syafi'i itu qala fil Buaiti karena Imam Syafi'i ngendikan yang mendokumen Buaiti. Sehingga disebut qala fil Buaiti. Dan Imam Syafi'i nak ngendikan yo aneh. Wong alim yo ana aneh. Jadi kadang sesuatu yang serius itu ngendikane iku la ba'sa bihi la arabi ba'sa mbah aku ora ero ya ora apa-apa muridnya itu debat maksudnya ora apa-apa iku piye cara kowe nak ngomong kan gak debat kan gak paham dadi ra debat dadi ra paham ya barokah mari ora debat jadi misalnya Mas Syafi'i ditakoki jadi kayak misalnya dadi Imam Muzani tak takoki Imam Syafi'i ngendikan ngene iki kisah nyata sing darani najis kuwi misalnya taek kan najis ya, uyah najis. Kemudian misalnya ono apem tak jajan kena uyah, itu najis berapa? Mutan najis, itu yakin? Yakin? Nah, itu definisi apa hukumnya pangeran? Nah, itu terus muridnya itu bingung, apa sih muni? Definisi bang, kita murid, buatan hukumnya pangeran. Ternyata Imam Syafi'i bener loh, orang bener gue cung sing hukumnya pangeran, gue definisi, pangeran gue definisi no. Tapi antara orang alim dengan sandi seperti itu paham, nah gue kan gak paham. Mereka orang alim, jadi orang alim gue rai saudara para paham ya. Maksudnya ngeten, rumah no, awas, enggak bari ini insya Allah lumayan. Ya rumah no ya mas. Misalnya gue dua kertas, kena uyah Mustafa, masih Mustafa khusyuk lah, najis gak? Najis. Atau mutanajis, mutanajis artinya iso disuceni. Sepakat ya? Iku hukum definisi fikih apa hukumnya pangeran? Definisi fikih berarti kira rapati wali. Cara Imam Syafi'i gak cung, iku hukumnya pangeran. Ya muridnya semua definisi, tapi kan itu bisa digeneralisasikan, bisa dimasifkan anggar barang suci kena najis jenenge mutanajis. Mestinya itu kan jadi kaidah. Jadi apa? Imam Syafi'i gojlok, ora ngono, dong kowe ora tau mikir, ora ngono. Berarti kowe yo najis. Kaget murid. Lho kok saged? Manungsa kok Mustofa lho. Kok apa aja? Mani kan? Mani ku liwati dalane uyah to. Ayo coba. Lewat. Berarti mani ku najis ta suci? Lah ya terus mulai. Lah nek pancen definisi itu masif, mani yo najis. Barang mutanajis ra iso to mau maek campur. Berarti Mustafa itu kombinasi mani dan baul. Uyah. Apa itu? Nah, padahal mani hukumnya suci. Oh, nak ngono suci ben najis hukumnya pangeran. Cuma ana definisi umum angger kena najis yo melok najis. Kecuali sing cara pangeran gak najis. Contohnya kaya mani, kaya ndok pitik. Misale Pak Hudi ana ndok pitik dicekel. Wajib ijek gak nape sholat, ya orang wajib ijek. Padahal itu jelas mesti doke pitik keluar kok dubur. Berarti ngelewati jalane telek. Lu ora tau ngaji fikih kok. Jadi kula niku iso ngaji ngeten iki baru kae sinau fikih. Kula niku sinau fikih mulai kitab. Nganti sakniki kula jek mulang salam taufik. Kula khatam takrib wis lali jumlah. Niki kula cek muncang sulam taufik. Rencana kula pasanan kula mau maca sulam sapina. Pokoke kula ngaji fikih terus nganti. Mergo bahaya kan nek serana ngaji fikih bahaya. Kemudian pengajian kok tambah bahaya mau wong teko pengajian swarga. Delok wajah kiai. Swarga. Lah misalnya wajah kiai ora suci, ora halal, ora haram. Sampai piye? Sembrono. Lalu itu tetap roh halal apa? Lah saiki berarti najis sampai suci hukumnya pangeran apa ana definisine? Hukumnya pangeran. Terus kowe apa ngasalno piye dari Imam Syafi'i? Muridnya yo barang sing bali lho yen murid dhisik wis do ngalim Imam Syafi'i misale ilmune 9, muridnya ilmune 7. Ora kaya kowe aku ni ora dhisik ku mau kacek sithik ngono ae. Mulane kadang-kadang gurune mati terus muridnya memperkenalkan diri di madzhab
dhewe mergo kacek sak jengkal, napa? Enggak sampean kan gak iso ngadeg ge madzhab dhewe. Gus Bak dhisik maca jalan, Gus Bak kapundhut tak maca tafsir Bedawi. Ya jajal lah nak wani. Nak ra ben diguyu tikus. Terus kowe ngorek tafsir apa? Bedawi. Wah, yo marem ya jane. Nak wani. Wani sing ngaji loro iku mbok bayari lah, gak gelem bayari ra gelem. Rungokno. Imam Syafi'i saking alime ana sing muridé sing bantah. Laukanal maniyu fi nafsi tohiron. Kalau hafal takbir niku, karena memang saya hafalkan. Itu ada di kitab Om. Laukanal maniyu fi nafsihi tohiron, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Muridnya yo pinter, ana sing bantah. Kalau betul mani itu menurut Allah adalah suci, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Tapi proses keluarnya kan ada sesuatu yang menajiskan mani itu, yaitu harus lewat makhrajul baul. Lewat dalane apa? Ya suwi lho, Bos. Misale zakar pirang senti? Umumnya, pirang senti, Bos. Kayak biasa ngukuri bro. Lho gak iki wis inamu halal stasi minal haq, barang hak ora usah pira-pira umumnya. Kuwi berarti liwate ya suwi to. Wis barang cair liwat. Lho lah ya misale ana apem kena Uya Mustafa sret sekian 00, sekian detik wae langsung mutanat. Iku liwate suwi lho, Mas. Mani liwat makhrajul baul pirang detik. Iku pirang senti lho kan gak ngukur ya, Bos. Dia itu gayanya sok khusyuk. Piro sih, ben akeh mentolo, piro. Piro sih, pirang senti. Lah iku kan uyah ku cair, lewat dalane uyah, apa mani iku kan cair. Lewat dalan kira-kira. Dalanemu uyah ono sisa-sisa uyah. Sebab suci ini kan pucuke tok. Kira-kira najis to, najis. Tapi ulama ijma nak mani iku suci. Lah ya terus dibantah muridé, laukan al-maniyu tahiran lakana fi makhrajihi wa fi majruhu ma yunajjis. Kalau betul mani itu suci, tapi proses keluarnya tetap melewati barang. Wah, Imam Syafi'i ngamuk, bantah muridnya ngamuk deh. Ya tapi ya seneng, roh muridnya alim ya seneng, tapi ya ngamuk. Ulama model di sini ngamuk terus, seneng gitu terus. Tapi ngamuk sih menang kalah ngamuk. Tapi ya seneng roh muridnya pinter timbang ra iso bantah ngene iki. Perkara tok. Mau samina wa atokna perkara paham. Imam Syafi'i terus duka masyhur. Ya justru iku nunjukna kudrahe pangeran. Allah iku kudrah ngelola barang suci sangka barang najis. Terus Imam Syafi'i maca ayat itu. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farthi wa jamil labanan khalisan sa'iqal lisyaribi. Saiki ana susune sapi, ana susune unta. Iku ayo dikelola pangeran kok kotoran ambek kok darah. Wong nganti dadi susu ya lewat proses. Ana sing ambek didadekno pangeran susu ya liwat proses najis, ana sing tetep najis rupane uyah. Ya keben pancen pangeran kuwasa ki ora usah kecangkeman. Murid nggih ngono. Artinya kan nyata, coba sapi ku ngelola apa coba? Ana sing tetep uyah, tetep tarik, tapi ana sing dadi susu. Ora susune sapi kok hukumi najis karena pernah bersentuhan dengan barang-barang najis. Kowe kok ora muni ngono? Ya mergo Allah kuwasa. Lah iku sing dadi madzhab ahli sunnah apa? Wal jamaah. Mulane ora usah nganggep Indonesia kutha negara kafir ora usah ngono. Kunane kuno barang apik iku liwat gesekan barang sing rapati bener. Senine urip ya sing ngono iku. Mimbeni farsiu wadah. Kowe kancanan wong fasik malah dadekno atimu apik. Mergo syukur kok kowe rapati fasik. Kekancanan wong alim kadang mari hasud. Wong kok enake ngono dicucuki, dihormati ya ora mesti donya ku kabeh ora. Kadang kekancanan wong fasik syukur mergo kowe luwih saleh dibanding. Bareng kekancanan wali dicucuki wong akeh untuk salam templek kowe malah hasud. Donya ku ora mesti kabeh. Mergo butuh pengelolaan pikiran. Mulane seperti aku qalibal qulub sabit qalbi ala dini. Kalau di konco sing sok suci, nak rawang ayu ku merem-merem, rawang elek gak. Tanya be aku kowe malah dosa kowe kiai latihan yo ngene iku. Maksudnya piye, Gus? Lah rumangsamu delok wong elek terus ra dosa, mergo jare nak elek uga nafsu.
Nak ayu nafsu dadi dekne mermen ora wong ayu tok ora wong elek ora tak nyek. Saiki wong elek iki cara roh kalimatem. Mbak aku delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsu iku gelo ta ora kira-kira. Gelo lah gelakno wong dosa ta ora. Dosa dadi kowe ra delok wong ayu dosane syahwat, nak delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Kulo ki nate di kanca kiai ini kisah nyata. Di kanca kiai ora gelem kancanan Gus, ora gelem kancanan kiai gede. Dene tanglet kulo, Gus jenengan biasa kancanan Gus-gus gede. Kulo kan ya akrab ya Gus-gus gede. Meskipun mbek rakyat-rakyat ngene ya tambah akrab. Padha akrabe lah kulo niku. Tak anggap kabeh kawulane pangeran. Lah kowe takok apa yo ngandani tak takok. Nak takok ora tak jawab. Wong kowe tuwa aku cangkeman. Nah yo ngandani tak kandhani. Ndekne anggere suwan aku ya mek candalem. Candalem wis wireng gludu wis pokoke. Tukang gawano tase kadang yo nak sowan itu tukang gawano gawanane nak sowan aku. Nggih niku Gus, pokoke mbek wong cilik terus ben ati kula halus. Halus sapa ke kancanan wong cilik mergo kena mbok kongkoni, nak kancanan Gus gede kan rawani ngongkon. Jangan-jangan kowe oportunis. Astagfirullah wis kliwat. Jadi kita ini tetap dosa. Misalnya aku kancanan Mustafa terus jangan-jangan karena saya punya motivasi Mustafa kena tak kongkon. Nak aku kancanan Gus Zofur, Gus Kamil ora kena tak kongkon. Nah nak ngono perhitungannya kan aku Fir'aun baru. Misalnya aku mau kancanan Pak Hudi kan tuh era kena dikongkon misalnya. Akhirnya milih kancanan Mustafa wae kena dikongkon. Wong ora usah ngono, kancanan sak ndure ya wani, kancanan sak ngisor ya wani. Karena tadi jebule kancanan wong cilik terus niate memperbudak. Iku ya dosa. Memperbudak ya dosa, hasud ya dosa. Mulane ngelola ati ku ora gampang. Mulane kula sanad takdir, Mas. Aku ora tau nyeleksi wong. Buan kula. Nang ketiga dimana pangeran kenal, jenenge kenal ora ya wis terus ra pengen. Makom kula wis ngoten niku muradan wala takut. Jadi ki penting iki jenenge ngaji, mergo donya iku ora mesti. Kadang ke kancanan yang saya menteri ku wong top utawa pejabat, dadekne kowe hasud. Kancanan wong sing lumpuh dadekne kowe kepengin ngamal. Berarti ke kancanan wong lumpuh malah kepengin ngamal, kancanan menteri kowe toma. Ape endi? Ape kancanan wong lumpuh. Mergo kowe duwe inspirasi ngamal, sementara ke kancanan bupati malah kepingine toma entuk. Saiki mental toma ape mental ngamal ape endi? Ngamal. Tapi nek kowe kancanan wong lumpuh terus mau kancanan bupati suwe-suwe hasud. Hasud ku yo lek sampe takdir wae. Aja buka bersama ya melo. Sekarang mangan warak mulai. Tapi ora usah toma. Ngomar mulai kok ngene tok. Ya iku yo toma. Nek kesimpulan, lho buka bersama tok. Nganti takok-takokan iki liyane. Lah kok ngene tok. Lah bener. Kelakuan kok do ngono. Akeh sing kelakuane ngono ngene. Akeh to. Kok ada sing muni kowe to. Saya juga mung disepuro pangeran. Tapi sing jelas kula setuju Imam Syafi'i pangeran ora sambung warai. Karena tadi ngelola hati ku gak. Lho masyhur kowe kancanan nang fase kadang tersentuh bina masyarakat sing fase. Kancanan nang saleh malah kowe kepengin hasud dreng. Masyhur kula gak ada cerita banyak loh tentang itu. Suatu saat ya Hamid Pasuruan itu kan terkenal wali lah. Tentu yang tamu banyak, sing aturi ya banyak. Suatu saat ada kiai yang hasud. Kok enak dia terkenal wali, nyalami tempel akeh terus yang memberi banyak. Sanad saya mutasil karena saya diceritani bapak saya dan bapak saya itu dekat sekali dengan Muhammad. Karena memang beliau masih misanan sama bapak saya. Misanan cerita sama bapak saya. Mungkin saya aja menangi tapi saya tidak paham. Menangi tapi saya tidak paham. Dulu sama bapak saya itu akrab sekali. Terus orang kiai yang hasud tadi datang ke beliau, mungkin karena beliau mukasyafah tahu kiai ini hasud. Enak ya iya, jadi wali gue enak, duit akeh. Jadi Muhammad cuma ada 3 truk, duit akeh mobilnya Mercy. Muhammad pas itu mobilnya ya Mercy, Tomon itu. Ya kiai ini dibully ngono, ngomong hasud, dan ini tenang ya. Terus kan gawa banyu sak gelas penuh. Monggo melampah-lampah bae kula, tapi syaratnya gelas niki jangan betor oleh kocak. Jadi numpak Mercy nggo gelas beker oleh kocak. Dadi hati banget dijak mubung alun-alun. Bareng bar ta kok. Penak numpak Mercy kok. Mboten penak mergi jego. Terjadi Pak Hamid, podo, aku pang parak pangeran niku ya jaga parakku pangeran ora jaga duwe. Masamu penak to. 。
Artinya orang yang sudah dekat Allah itu kan masyhul billah, sibuk dengan kayak aku ini kan jari wong akeh kan di pengaruh akeh, jari ini. Tapi aku salah kroso. Sibuk mutolaah, sibuk muasalah mbek pangeran, sibuk kangen Rasulullah. Aku mosok tau eling kowe blas yakin. Ya mau dongakno umum muga-muga sing tau ngaji kula sepuro dosane. Wis ngono tok. Tapi kon eling ra eling Mustofa ya ora mungkin. Kabeh wali wong para pangeran ilinge ya Allah. Cuma bareng ning Allah elinge ternyata gawe Mustofa terus eling neh. Tapi elinge Allah sih. Terus nyifati Allah, Allah gawe makhluk iya lah gawe Mustofa bareng terus eling neh. Paham Mas? Nah ini penting saya utarakan. Jadi saya ulang lagi ya. Bener Imam Syafi'i. Jadi hukumnya pangeran itu ora iso digeneralkan secara masif. So wong saiki kabeh dianalogi, kabeh dikias. Ada hukum yang nggak bisa masuk kias karena itu kersane pangeran. Masyhur Ja'far Shadiq itu putrane Muhammad Bakir. Masih cucunya Kanjeng Nabi beberapa. Ja'far Shadiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah terus Kanjeng Nabi. Berarti cucu keenam. Masyhur jenis sinten Sayyid sinten Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq itu kan agak-agak agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu bukan rival pilpres, rival ilmu. Bukan rival bedo jago boten. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita, Abu Hanifah kan terkenal ahli kias, kenapa? Tukang kias. Jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani oleh Sayyid Ja'far Shadiq. Itu awal akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Sayyid Ja'far Shadiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngaji sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shadiq. Diparani oleh Sayyid Ja'far Shadiq ditanya, kamu masih punya tradisi kias? Itu di depan umum di masjid. Masih kata saya. Jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwali sahabat, saya nias. Nias itu menanalogikan hukum. Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Terus Abu Hanifah jawab, 5 ada, kenapa? Diceritakan. I'lam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api. Karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika. Sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah, saya harus mengkiaskan. Terus hati misalnya, coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan. Terus saya Ja'far Shadiq karena beliau seorang faqih, beliau juga orang alim fikih. Ataro anadzab zina wal qatli ayyuhuma akbar. Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al qatlu a'dzamu minas zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. 5 takunu syahada fi zina arba'atan wa fil qatli isna. Tapi kenapa kalau saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Harusnya kalau zina sama qatlul mukmin itu tinggi qatlul mukmin, saksi qatlul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar, ya juga. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mek mateni Mustofa, dosane kan mateni gede mateni Mustofa. Mane dora mateni gede tenan dosane. Pemene mateni Imam Mushola, oh tambah gede. Pemene sing jenggoter sing khusuk tambah gede. Pokoknya sesuai wae. Makome ya makome. Tapi kenapa saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Andai kan nuruti kias kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar terus. Abu Hanifah insaf itu sudah saya katakan tadi sebenarnya saya mengkiaskan itu kalau darurat. Terus kata Ja'far Shadiq nggak apa-apa kalau begitu. Nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi selagi tidak jangan. Nah ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i sehingga meskipun kita punya kias masif, ya kias masif kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis, tapi tetap saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya?
Ya, kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah itu. Ya sakit tuh misalnya Pak Hudi Pak Mustafa dagangan telur ayam, apa wakbar buji. Pak mangan ijik mergo bar nyekel apa? Ndok ku lewat dubur. Paham? Lu repot kabeh no. Nah, tapi ternyata mulai terus masuk lagi itu siapa yang dimungkin contohnya itu. Bakorut biasa. Dulu itu kalau giling apa itu beras, apa itu sedungnya beras itu gabah ya. Dulu itu kan nggak ada selek, tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Sehingga kalau orang giling apa gabah itu kan ono sapi. Sing kaya sekarang neng kuno-kuno giling tebu, giling gabah nggak apa? Sapi utawi apa lah unta dimuter, apa? Muter. Terus itu jadi menggiling. Lah di sewu kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah uyohe sapi yo nguyo yo ngising ambek pirang-pirang jam kan yo nguyo ngising. Ya cipratane yo tok gabah tok beras mah. Iku nek gone muen diceritakno. Lah singkat cerita ana kiai kok Mustofa ni sok khusyuk ngene iki terus takok. Niki lho aja iki kok disuci. Imam Burkini iku ulama tok ngamuk dene. Ah takok nek rata aku murid. Takok nek rata aku. Nggih pun boten takok. Orang ulama-ulama sing bar giling lagi ya tenang ae bar mulai dipangkul ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora dicuci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani. Karena ini sudah jadi amalun nas, apa jadi amalun nas. Ya sudah mulai dulu orang seperti itu. Pernah Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah saya ini perempuan sing udayilu utilu daili, sang pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan apa yang pakaian yang bawah jenis apa? Maxi ya. Ya kira-kira kalau di Indonesia maxinya itu kan mepet apa? Tanah. Nah, sing lanang kan disunatno cingkrang. Tapi di Indonesia contohnya cingkrang sudah di aliran. Jadi kiai-kiai itu rapati wani nyontokno apa? Cingkrang. Singkat padahal kan misalnya lewat beduan gini kan mesti ono bekasnya teletong, bekasnya najis, ono misalnya kalau pencarian nanti rezeki kadang kan ya nyiprat-nyiprat yang putih. Singkat cerita Maimunah tanya, ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana pasti banyak najis. Lalu dail saya ini, dailun itu apa? Serampatan paling apa? Ngisor itu jenis apa? Dailun bahasa Arab ya, pencaman latihan bahasa Arab jenis apa? Dailun. Jawabnya kajian Nabi enteng. Yutahhiruhu ma ba'dah. Ya sanggep ae kok suci. Jadi yang bar kena najis kok liwat neh ya suci. Kok kena najis neh liwat neh suci. Wa alaihi amalun nas. Begitulah amalun. Akhirnya sudah enggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti kena najis. Wong ning masjid kan wajib salin sarung kabeh. Mulane akeh wong was-wasan perkara ini. Lah jajal ayo masjid sing ora pengen liwati najis ben roh raine. Wis cingkrang lah wis ngaso cingkrang lah. Mergo wong cingkrang-cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan padha. Lah nak banter terus tipake slandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggahe iku tok sareng tok apa nganti tok klambi ngisor. Kira-kira wae. Kira-kira nganti tok klambi apa? Contoh gampang nak udan itu. Udan kayak mlaku cepet iku kira-kira sing bekas rusoe tok klambi apa tok sareng tok. Tok klambi. Lah kira-kira ratan iku suci murni apa ana mutanajis ya jawab. Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai. Tapi tidak ada ulama yang salin. Ya biasa wae. Jadi dablek itu bener, senajan to ora kok ilmu. Lah ini alhamdulillah dablek ana bener re. Pas ya, dablek pas ya, dadi dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sithik-sithik apa? Najis terus salin. Lah karena apa? Dalilnya ya amalun nas apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah itu Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da. Napa? Yutahhiruhu ma ba'da. Nah, setelah dianalisis, meskipun akhirnya ulama tahu alasannya karena tadi mutahhir itu ada dua. Hanya kalau jarak taklah ngaji fikih, sama akan jarang menemukan ulama yang kersa ngendikan fikih. Saiki ulama kabeh iku melok tasawuf ambek thariqah. Pokoknya sing ngaji swarga. Pokoknya senengane ngono-ngono iku. Iku jenenge ulama targhib sing nyeneng-nyenengno tok.
Kalau melok partai sing tarhib, sing seru-seru tok. Tapi mboten nah, melok fikih kon, melok partai fikih. Sekaruan hadis mayuritillah bi khairan faqihu fiddin. Wong nek dikersana Allah apik mesti ngerti fikih. Wis jelas kok hadis mayuritillah bi khairan faqihu fiddin. Yo ngono tenan. Ini contoh kias. Mutahhir, sesuatu yang mensucikan itu kan ada dua, satu air, dua turab, ya kan? Sehingga untuk najis yang berat harus ada kombinasi air dan turab, yaitu najasatul kalbi wal khinzir. Karena najisnya berat, maka ada dua kombinasi kekuatan mensucikan, yaitu air dan turab. Nah sekarang wong liwat neng lemah itu kan ada tathir secara otomatis karena ada kekuatan turab. Makanya Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da, yutahhiruhu ma ba'da. Dia akan tersucikan oleh akumulasi turab yang seperti itu. Lah Abu Hanifah karena tadi saya ulang lagi, Abu Hanifah itu percaya kias. Saking percaya kiasnya, dia menambahkan alat sesuci ketiga adalah nar, api. Mergo wong mukmin nak dosane akeh kan diobong ning neraka. Alasannya apa hadis-hadis? Mansu jika. Jadi kena nak wudu, ora entuk lemah, ora entuk turah. Iku disolder ya ora ngono. Ora ngono contone ora ngono. Iku ya haram, doror dan bahaya itu. Ndak ceritanya Abu Hanifah itu berdebat itu bukan karena itu. Ojo maksudnya ngawur itu dosa gede. Abu Hanifah itu berdebat ceritanya gini, kayak wong biduan ta wong narukan wong diwela. Nak gawe boto itu kira-kira itu ngindari tanah sing ana tetonge ta ora? Jawab sih. Enggak kan? Wong gono ayo jawab ayo. Ayo sing jujur, bocah ngaji ora jujur. Sing tukang gawe boto, terus ngerti ana tletong pirang-pirang ning kono tetep digawe apa diresik? Mesti sangke ya. Pengacara oke. Jadi rapat itu dipengen. Tapi dia ngaji ya rada wedi. Tapi ya rada ngono. Nah, itu dulu ada orang-orang Syafi'i yang terlalu fanatik sehingga sampai itu Mas Pak, kalau bangun masjid itu sampai kalau di MUIN itu kan bangun masjid kalau pakai apa? Batu bata. Itu kan enggak boleh karena di antara materinya itu pakai apa? Najis. Itu tekong dan sebagainya. Itu orang-orang Syafi'iyah sendiri dalam bab ini dong ikuti rodok-rodok mazhab Abu Hanifah. Karena batu bata itu mengalami proses taskhin apa? Taskhin dibakar dengan api. Sehingga otomatis suci karena mengalami proses takdir yaitu apa? Dibakar. Karena cara Abu Hanifah termasuk alat pensucian adalah api. Berarti sudah tadi kan ma, turab, api. Tapi ojo wudu lho ya. Maksudnya gue contoh batu bata, gue contoh apa? Wudu. Ngono ana wong kangelan tayamum, kangelan banyu terus. Wudune mbok. Ojo orang ngono maksudnya. Ini pentingnya madhab. Sehingga akhirnya kita pakai keramik, pakai bata, pakai apa? Misalnya besi-besi itu kan dulu produknya emas itu kan mesti lewat apa? Penyepuan apa? Api, pembakaran api. Itu cara Abu Hanifah otomatis jadi apa? Suci. Ini pentingnya madzhabul arba'a. Sehingga orang-orang Syafi'iyah sendiri kalau pakai batu bata ya tenang. Lah kowe wis tenang tanpa roh ngaji iki ya karo gak hebat tuh. Wong kok bener sedurunge roh ilmune iku nek ora ditakdir wong saleh ra iso ya. Lah wong roh ilmune kok wis sarahku kak sampean aku boto tenang tuh. Tenang. Wis roh ngaji iki. Wis berarti jubiltum alal khair. Berarti kamu sudah diwatakan selalu apa? Baik, selalu benar. Luar biasa. Luar biasa bejane maksudnya. Mun kula terusno. Ya, muga-muga dadi abdul wae. Aja abdul hawa, aja abdul iblis, abdul lisan, apa meneh abdul ghadab. Aja sampai mlebu ayat apa araita manit takhudha ilahahu hawa. Aja sampai kita dadekno hawa nafsu kita sebagai Tuhan. Mana sebagai Tuhan kita bukan kita Tuhan kan ndak, kita ikuti, napa? Kita napa? Ikuti. Wal maqala al-khamisa wal ishrun iku analiyan karamahu wajah. La yazalu dinu wad dunya qaimaini ma damat arba'atu asyhur.
La yazalu raging sing bisir apa adine agama wa dunya lan dunya kok imani berdiri karo. Maksudnya normal karo ne zahira ini tegese menang karo. Madamat selagi ne ana apa arba'atu asya apa pira-pira perkara. Fama mengoti mak masdariyah dzurfiyatun kang dadi dzarab. Madamat idama tamun tam di makna bagian. Tetamu rasa khabar. Siji madamal afniya ala yabkhuluna bima khuwilu. Selagi ne ana sapa wong al afniya pira-pira sugih la yabkhuluna ora medhit sapa afniya bima khuwilu. Lan barang kang den paringi sapa afniya. Donya iki jek apik selagi nung sugih ora medhit. Elayam nauna tegese ora nolak sapa agniya min ita isa ini sange ngekeki wong sing njaluk mimma atau muwa sange barang sing dene dikai pangeran wala yam nauna lan ora moh sapa agniya al wajiba ing barang wajib alih ing atase agniya mesti gelem zakat wa madama lan selagine jek ana sapa ulama iku yak maluna itu selagine ulama yang nglakoni sing dingerteni nal amri wa nahi ulama e jek waras dadi sing sugih ora medhit ulama e jek waras jek gelem nglakoni ilmune jek waras. Terus wa madama lan selagi ijek sapa juala pira-pira sing bodho la istakbiruna ora sombong sapa juala amalam yak lamu saking barang sing ora roh. Gelem ngaji. Dadi wis bener iki. Sing ngaji kene sing sugih ora medhit, sing ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Mbok nak modus tok ya ora roh. Gak lah ora partai politik kok. Tapi tebar pesona nebari sapa. Telu iki bener lumayan. Layu riduna tegese ora mengo sapa al juala walam taniun lan ora nolak sapa juala minta alumima. Sanging belajar perkara lam ya alamu kang ora ngerti sapa wong akeh. Terus siji wae sing sugih ra medhit, ulamae gelem mulang, sing bodho gelem ngaji wis telu iki ana kabeh wis lengkap. Wa madama iki sing perkara sing keempat iki kabeh. Wa madama lan selagine ana sapa al fuqara iku layak biuna ora adol sapa fuqara akhirat taum akhirate fuqara di dunia. Wong khusuke ngono kok milih presiden, milih bupati ndi sing nyangoni ya Allah, ya Allah. Pegawane merbot masjid, mulang ikrah qiraati. Lho bareng urusan milih kok ndi sing ngekek? Ngekek iki jenenge ora fuqara sing layak biuna akhiratahum di dunia. Akeh sing lakone ngono. Ya berarti nomor 4 sing gak lulus. Nomor 4 itu jelas akeh sing ra lulus. Usuke ngono bareng milih berdasar amroh. Kok do pinter do ngerti. Ngerti ku kemungkinan loro, penelitian to nglakoni. Kemungkinan iku loro, nek ora nglakoni yo penelitian. Muga-muga penelitian, tapi kata ora. Ya dadi wa madamal fuqara la yabiuna akhiratahum bidun ya selagi wong fikir-fikir iku fuqara itu kadang maknane wong fikir ora di dhuwit, kadang maknane wong tasawuf. Dadi teng adat kitab niku kadang fuqara maknane tiyang nopo? Tasawuf. Dadi bahasa tasawuf iku fuqara ning gone kitab-kitab tasawuf mergo sugihlah nek ape dadi wali iku dilatih fikir. Napa? Nah kowe kan fikir asli, dadi wali cepet mergo ora usah latihan wis langsung. Wis napa? Asli ya? Pasti mulai mbahmu. Fikire wong Indonesia rata-rata kan mulai bae buyute. Zaman londo wis fikir, dia anak fikir. Wong sing sugih akhire fikir. Lah dhisik bae sawah sak hektar, anake 5 wis dadi per 5 kan? Anake 5 dia anak 5-an bagi selawe, taqabbal wa minna minkum taqabbal. Wa madamalan selagi dicek sapa fuqara pira-pira fikir wilayah biuna. Iku ora ngedol sapa fuqara akhiratahum ing akhirate fuqara di dunia sebab dunyane fuqara. Maksudnya mau dimintuk dunya akhirate dit. Lha masjid ku nggon khusuk go eling pangeran. Terus akhirnya pengurus masjid milih si A mau mergo untuk duit bangun masjid. Nah misalnya masjid apik terus wong eling pangeran ora eling halal haram terus gunane opo? Atok masjid rapati apik tapi wong sungkem ning pangeran, wong jek wedi dina hisab dina akhir. Timbang masjid apik sing dilingi ra Allah tapi jasane sing bangun. Akhire ra eling Allah eling sing enggak. Ya malah repot. Angger mlebu ra eling Allah belum ditandatangani oleh siapa menelingi iku Al-Fatihah. Ya ora usah ngono, masjid biasa wae. Ora usah mewah-mewah. Nek bangun ya bangun dhewe. Nek ana negara nyumbang ya ditampa. Tapi ora usah njaluk. Nek dikai ditampa. Wae adate ulama riyen ngoten nek dikai ditampa ora usah napa. Tapi kowe kan gak ulama, jadi ora kena disalah. Aku kan mau cerita adate ulama. Jadi kowe ora bantah, kula kan gak ulama. Ya wis aku ya wis. Jadi kula nu kalah terus sampean. Bantah yo. Repot.
Murid ada beling ini. Biasa Imam Muzani bantah Imam Syafi'i wong ngalim dadi enak bantah-bantahan iku enak seru. Bantah-bantahanmu ora mutu. Ya mau ketika Imam Syafi'i ngendikan ono murid ono sing takok, "Lau kana al-maniyyu fi nafsihi tahiran, la kana fi majrahu ma yunajjisu." Seru dadi apa? Padha alime. Terus Imam Syafi'i ya ora apa-apa iku nunjukno kudrohe pangeran. Muga pangeran dawuh mibeni farsi wa damil labanan kholisan saigol di syarifin. Dadi kowe enak debat ora kok musuh kowe ngene. Kalau bolak-balik ngandani panitia masjid terus api-api, timbang mbok dol nggo pilihan-pilihan ngene iki mari fitnah. Lah nek ngono piye Gus? Zaman akhir ra ngono piye? Lah kirene jare takok dijawab balik lho, bocah kok. Ana ora usah takok, ngene malah mangkelno aku aneh-aneh. Wis piye tapi dibangkel yo piye? Ora bakat ulama napa? Ora bakat ulama piye? Dituduh akhirat ora dong panjenengan. Roe penampilan roe syukur. Nak cara ulama ora masjid kok ana wong sujud nangis iku sebar. Nak cara ngono niku yo ora menarane wapi, keramike wapi, pagere wapi, lampune sing kok apa sing kok kaca kristal. Nak ulama ora ngono nangis, termasuk alamat kiamat, nak masjid dibangun nak cara ulama. Tapi ulama ngomong ngono yo ora wani, padahal iku hadise sahih. Yo alamat kiamat apa ya? Enggak jawab kan? Ayo ora wani ngomong kan? Padahal do krungu gak hadis iku, sing ngaji iki krungu to. Jawab krungu to. Tapi bebo. Ora krungu sing kok kan urip ora sopan. Pomene sing ora. Tapi semoga zaman akhir ben. Pokoke kula ngerti, mulane kula mboten nate pengurus tampil. Masjid sing apik-apik teng daerah kula pengurusnya do ngaji kula. Tapi ning bab iku ora anut kula. Ya dia jujur, pokoknya kalau itu, wong alim tak anut jenengan, kecuali fatwa bab itu. Tapi yang mending ini, aku ngerti tak berapa kalah, ngerapat aku lama. Isproe pengadepi. Zaman Ibnu Taimiyah mun kangelan ngadepi. Terus zaman sekarang kitab sinten subhanallah. Hujjatu alal alamin niku mun bingung ngadepi. Padahal kitab nu termasuk kitab Hindu. Sa'alime Sayyid sing aran disebut Surat Sayyid Ali bin Muhammad mawon. Termasuk mengagumi kitab itu. Itu beliau ngendikan ngene. Wong bangun masjid ku apik, senajan to dadi alamat kiamat. Pira-pira sing dibangun masjid. Tapi ya sampai ngono tok, tetep alamat kiamat. Ya ulama dhisik ngendikan ya tetep alamat kiamat, tapi ya tetep apik. Kowe rido nak masjid apik gereja. Kowe rido nak apik masjid apik gor. Misalnya masjid apik lapangan tenis, terus apik lapangan tenis kowe rido. Ya ora rido. Tetep kita seneng masjid kuwe. Tapi ya ben tetep alamat kiamat. Ya wis kompromi. Tadi ulama iki, oleh dhisik wis nyerah. Iku ulama zaman dhisik, sedurunge Sayyid Ali iku sudah nyerah. Pemene era kula tambah nyerah. Lan kula nu ya ngomong ngono wae tapi ora kepen dinut ngomong ngono. Tapi kadang ono santriku sing tersiksa. Gus kula kok tersiksa kula pengurus takmir masyarakat kepingin ternyata kok eling ngaji jenengan aneh-aneh ora usah eling ngaji ku. Neng bab iku wis kaya gak apa-apa kan. Aku ya serah nak potong amrah anut. Terus aku jerok-jerok nangis pokoke kita ngomong ngono ae wis. Wa madamalan selagine cek sopal fuqara pro-pro fakir wilayah diuna ora adil sapa fuqara akhirat tahum bidun ya. Madamu selagine ora ana sapa wong akeh fuqara iku layak ruku ora ninggal sapa fuqara adina ing agama di ahli dunya mudemi entuk donya. Jadi cagake agama mek donya ku papat. Wong sugih lomo, ulama mulang, wong bodho belajar, wong-wong sing melarat ora adol donya. Alhamdulillah wa mablaghur ridha zinatal arsy alhamdulillah wa mablaghur ridha wa zinatal arsy alhamdulillah
Diupload, siap. Esok-esok. Aduh. Tadu tak ceng, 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 tadu tak ceng